Kenapa ana wong sing ketokane gampang sugih? Sakwalike, kenapa ana wong sing kere, ana wong sing mlarat? Kenapa ana wong sing gampang oleh kerja lan karire apik? Nanging kenapa ana wong sing angel golek kerja lan karire ora munggah-munggah? Kenapa ana wong sing ketokane bisnise kok mlaku apik, kelarisan, dodolane payu? Ing sisih liyane, kenapa ana wong sing bolak-balik bangkrut ae? Dodolan apa ae angel payune. Kenapa ana keluarga sing harmonis? Nanging kenapa ana keluarga sing saben dina geger terus? Kuwi mau mergo takdir apa mergo ikhtiar? Kuwi kabeh mau kersane Gusti apa akibat saka perilaku awake dhewe? Ing video iki aku arep ngejak sampeyan sinau bareng babagan apa iku takdir lan apa iku ikhtiar. Apa iku qada lan apa iku qadar? Apa maksude ngunduh waing pakerti? Lan apa maksude sing wis dadi kersane Gusti? Kuwi kabeh bakal awake dhewe wedhar siji-siji kanggo jawab pitakonan apa iso awake dhewe ngrubah nasib lan yen iso piye carane? Monggo disemak nganti pol ben sampean ora salah tompo. Paling pisanan sadurunge luwih jero, awake dhewe perlu ngerti hakikate awake dhewe. Sakbenere awake dhewe iki apa lan sapa? Lan mergo awake dhewe iki golongan menungsa, mula awake dhewe perlu ngerti apa hakikate menungsa. Yen iso paham babagan iki, mula mengko luwih kepenak. Kanggo medhar iki aku nganggo filosofi aksara Jawa sing sumbere saka Serat Sastra Gendhing sing diserat dening Sultan Agung Hanyakrokusumo. Hana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga. Ringkese ngene. Hana caraka, hana kuwi ana, caraka kuwi utusan. Dadi hana caraka kuwi tegese ana utusan. Awake dhewe iki utusan. Data sawala kuwi datan suwala. Ora oleh nentang, ora oleh mbantah, lan ora oleh nyangkal marang apa sing wis ditetepake Gusti marang awake dhewe. Siap nglakoni tugas. Padha jayanya kuwi tegese menungsa iku yen iso nglakoni tugase ing alam donya, mula bakal jaya. Ya jaya ing donya, ya jaya ing akhirat. Padha jayanya dadi insan kamil. Lair lan batine padha jayane. Kawula lan Gusti wis manunggal dadi siji. Mlakune awake dhewe wis tansah dibimbing dening Pangeran. Wis ma'iyatullah bareng karo Gusti Allah. Piye carane? Yaiku kanthi nglakoni maga bathanga. Maga lan bathanga. Maga kuwi iso ateges marga nek basa Jawa modern saiki. Marga kuwi dalan. Bathang kuwi jasad sing wis mati. Mula maga bathanga kuwi tegese laku ing dalan pati utawa nglakoni mati sakjroning urip. Mati sakjroning urip kuwi padha karo ilaihi rajiun. Ora ana kabeh sing dituju kejaba krana Allah. Dudu swarga apa meneh kok gunggungan menungsa, nanging mung krana Allah. Zat sangkan paraning dumati. Saka filsafat Hana Caraka iki iso dirangkum yen hakikat menungsa kuwi ana 5, yaiku kaping pisanan digawe, banjur diluhurake, dipasrahi, dikon milih lan diwales utawa diganjar. Kaping pisanan digawe. Awake dhewe iki makhluk diciptakake. Ora ujug-ujug ana, ora kekal, ana awal lan akhire. Bukti paling katon yen awake dhewe iki diciptakake ya kuwi anane bapak lan ibu. Yen ora ana sel spermane bapak lan sel ovume ibu, mula jasate awake dhewe ora bakal ana. Nanging kuwi lagi soal jasad. Bapak ibu ora iso maringi roh utawa nyawa. Bapak ibu kuwi mung jalaran wae. Sapa sing maringi nyawa lan ngobahno awak iki? Yaiku sing gawe urip, Gusti Allah. Saka kene awake dhewe ora pantes nek sombong, merga mung makhluk, ana sing nyiptakno. Lan saka kene awake dhewe uga kudu iso sadar yen bekti marang wong tuwa kuwi wajib. Merga wong tuwa kuwi jalaran anane awake dhewe ning donya iki. Senajan ora maringi nyawa, nanging jasate awake dhewe kuwi jalarane ya saka bapak lan ibu. Bapak ibu uga duwe
bapak ibu utawa mbah. Mbah kuwi saka buyut. Nganti mendhuwur tekan Mbah Trah Tumerah. Nek diturut mendhuwur maneh ya popokane tekan Nabi Adam sing asale saka lemah, jasate saka lemah. Banjur apa sing bedakake keturunan Nabi Adam lan makhluk liyane termasuk malaikat, jin, menungso purba lan kewan-kewan liyane kuwi yaiku ana ing hakikat kaping pindho. Hakikat kaping pindho yaiku diluhurake utawa mukarrom. Derajat awake dhewe iki luhur, mulya. Awake dhewe iki kasusun saka 3 unsur yaiku jasad, jiwa, lan roh. Ing jero jasad lan jiwa awake dhewe diparingi hormon lan nafs. Iki sing bedakno menungso karo malaikat lan jin. Iki uga sing bedakno menungso karo kewan liyane, termasuk menungso purba sing wis ana sadurunge Nabi Adam. Menungso purba lan kewan liyane kuwi ora diparingi sedulur papat, ora diparingi cipta, rasa, karsa lan karya. Ora diparingi fungsi sensing utawa pengindra, fungsi berpikir utawa thinking, ora diparingi fungsi intuisi utawa intuiting, lan ora diparingi fungsi ngrasa utawa feeling. Mula turunane Nabi Adam kuwi diarani al-insanu hayawanatik utawa makhluk sing iso mikir. Dene menungsa purba lan kewan liyane kuwi hayawan ghairunatik utawa kewan sing ora iso mikir. Mergo diparingi babakan sing khusus, mula awake dhewe uga duwe tanggung jawab lan tugas. Iki mlebu hakikat kaping 3 yaiku dipasrahi utawa mukalaf. Awake dhewe ana ing donya iki ora angger ben melu urip ngono ae, ora iseng. Gusti Allah nyiptakno awake dhewe ora kanthi iseng. Kabeh menungsa kuwi diciptakno kanthi tujuan. Kabeh menungsa kuwi duwe tugas memayu hayuning bawana, dadi khalifah fil ard. Dadi wakile pangeran ing alam donya, ing dhuwure bumi iki. Makmurna jagat iki ben iso dadi papan sing kepenak kanggo dipanggoni bebarengan. Carane makmurna mestine ya beda-beda, tugase beda-beda. Ana sing dipasrahi dadi presiden, ana sing dadi dokter, guru, ana sing dadi sopir, kiai, YouTuber, lan sak panunggalane. Kadang ana wong sing nemu dalan sing kepenak kanggo melu nyengkuyung makmure bumi iki, lan kadang ana sing angel melu nyengkuyung, lan kadang malah ana sing kesasar, ora melok nyengkuyung ning malah melok ngrusak. Iki mlebu hakikat kaping 4 yaiku dikon milih utawa mukhayyar. Mergo menungsa kuwi duwe karsa, iku saka cipta, rasa, karsa lan karya. Mula menungsa iso milih apa sing arep dilakoni ing donya iki. Arep milih dadi wong apik ya iso, arep milih dadi wong jahat ya iso ae. Angger dina awake dhewe iki mesti nggawe keputusan. Arep tangi jam pira? Arep salat subuh apa ora? Arep mangan apa? Arep la apa dina iki? Arep jipuk kuliah jurusan apa? Arep kerja apa? Arep kawin karo sapa? Kuwi kabeh butuh keputusan. Lan keputusan kuwi kaya dene titik-titik ing uripe awake dhewe. Yen titik-titik kuwi disambung, mula dadi sawijining garis. Nah, garis iki sing diarani garis nasib. Garis nasibe wong siji lan liyane mesine beda. Mergo pilihan sing digawe bendinane uga beda-beda. Awake dhewe diparingi kebebasan kanggo milih, termasuk endi sing bener lan endi sing salah. Lan saka pilihan kuwi kabeh kuwi ana konsekuensine. Iki mlebu hakikat kaping 5 yaiku diwales utawa majesi. Kabeh keputusan kuwi mau bakal ana walesane. Sing apik bakal oleh ganjaran lan sing elek oleh dosa. Mula pangeran uga maringi bocoran kanggo paugeran awake dhewe sing jenenge kitab suci. Ing kono ana pituduh endi wae sing oleh dilakoni lan endi sing ora oleh dilakoni. Ben tugas memayu hayuning bawana iki ora angel-angel nemen. Awake dhewe diparingi buku panduane. Kuwi mau 5 hakikat menungso. Saiki yen menungso kuwi dikon milih dhewe lan garis nasib kuwi mau asale saka titik-titik keputusan, berarti takdir kuwi ana apa ora? Kanggo sampean sing percaya rukun iman kaping 6, mesti percaya yen takdir kuwi ana. Lah nek takdir kuwi ana, lah kenapa kok dadak diwales? Kenapa ana ganjaran lan dosa? Kenapa ana swarga lan neraka? Padahal kan kabeh wis ditulis dening pangeran. Nek ngono, apa pangeran kuwi ora adil? Mengko dhisik sadurunge awake dhewe nyalahno pangeran, monggo dipahami bareng-bareng soal apa iku qada lan apa iku qadar. Qada lan qadar iki ana ing rukun iman Islam kaping pungkasan.
Qadha kuwi iso diarani sunatullah, pepesten sing sifate umum. Nek ana barang sing tiba saka dhuwur, mesti parake mengisor merga ketarik gaya gravitasi. Yen ana wong sing tiba saka lantai 10 misale, biasane mesti mati merga jasad kuwi luwih ringkih dibandingno karo lemah. Kuwi jenenge qadha, pepesten sing sifate umum. Wong nek sinau biasane mesti pinter. Wong nek kudanan sewengi muput biasane isuke mriyang. Wong nek sregep biasane sugih. Kuwi qadha, sunatullah. Kunci kanggo oleh qadha sing apik yaiku sabar lan ikhtiar. Sabar kuwi uga iso dimanani telaten. Nek telaten lan sregep sinau, mula insyaallah pinter. Nek telaten lan sregep kerja, insyaallah sugih. Nek telaten lan sregep olahraga lan uga mangan panganan sing halal lan uga thayyib, mula insyaallah sehat. Beda karo qadar. Nek qadha kuwi ana rumuse lan iso disinaoni, nek qadar kuwi pepestene pangeran sing ora iso diowah lan ora iso disinaoni. Pepestene Allah iki diarani qadarullah. Ana wong tiba ka lantai 10 contone. Nanging delalah kok isih urip, kuwi qadarullah. Ana sing wis sinau mempeng tapi ora pinter, kuwi qadarullah. Ana wong sing kudanan sewengi nanging ora mriyang, kuwi qadarullah. Ana wong sing sregep mempeng tapi tetep melarat, kuwi ya qadarullah. Kuwi hake pangeran sing jawabane kadang awake dhewe durung ngerti lan biasane nembe ngerti ing tembe mburi. Ana wong sing biasa wae nanging iso pinter lan sugih, kuwi uga qadarullah. Ana alasan-alasan sing dadi rahasiane pangeran kenapa kuwi iso kedadean. Awake dhewe ora iso ngerti ing babagan iki, terutama ing babagan lair, jodoh, mati lan keselamatan. Iki rahasia Allah. Ning ngono, senajan ana wong ora sregep nanging iso sugih, awake dhewe tetep kudu ngugemi sing sunatullah. Kanthi sunatullah, rumuse wong sing pengen sugih lan pinter ya kudu sregep lan sinau. Kuwi rumus umume. Soal piye kasile mengko kuwi qadarullah. Yen sunatullah iso diusahani kanthi sabar lan ikhtiar, mula kunci kanggo iso nglakoni qadarullah yaiku mung ndonga lan tawakal. Ndonga lan semeleh. Awake dhewe kudu gelem nglendheh lan nyuwun marang pangeran. Awake dhewe uga kudu gelem tawakal utawa semeleh marang kersane Gusti. Ora ana sing iso dilakoni kanggo ngadepi qadare Gusti Allah kejaba mung loro kuwi yaiku ndonga lan tawakal utawa semeleh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dadi takdir kuwi jano iso diubah apa ora sih? Nek menurutku sing wis kedadean ya ora iso mbok ubah, wis pepesten. Ning sing durung kedadean isih iso mbok ubah, jenenge nasib. Aku ngomong kaya ngene merga ana dasare. Dadi sakjane awake dhewe iki wis ditakdirno dadi wong sing apik kabeh. Lair kanthi kondisi sing suci, melu arane roh kang suci lan dijaga para malaikat. Nanging sing gawe slewah ya awake dhewe. Wis apik-apik lurus dienggokno dhewe. Babagan iki ana ing Quran surat Ar-Ra'd ayat 11. Dadi arti lan tafsir ayat iki, ayat 11 ing surat Ar-Ra'd iki jelas nerangake yen sing gawe nasibe awake dhewe dadi elek kuwi ora mergo Gusti Allah, nanging mergo polahe awake dhewe sing adoh saka rahmate pangeran. Pangeran wis maringi malaikat kanggo njaga awake dhewe ben ora slewah. Ning awake dhewe sing ndablek lan ucul saka para malaikat sing ngejak kebecikan. Mula kadang Allah duka marang awake dhewe kanggo pengeling ben balik ing dalan sing lurus maneh. Ning masalahe kadang awake dhewe ora ngerti yen kuwi didukani. Ora kabeh wong iso ngerti yen kuwi didukani. Diparingi pengeling ben iso balik ing dalan sing lurus maneh. Dadi sapa sejatine sing gawe nasibe awake dhewe dadi elek, ora liya ya awake dhewe. Mula piye carane ngubah nasib ben iso dadi apik? Yen gandeng jenenge karo qadha, mula kuncine sabar lan ikhtiar. Lah nek kaitane karo qadar, kuncine donga lan tawakal. Tapi jare para kiai, takdir kuwi kan wis ditulis dening Gusti Allah ket jaman azali. Iya, kuwi bener. Nanging sing awake dhewe pahami kuwi isih urung komplit, ana watese. Mula senajan abot iki perlu tak wedar alon-alon. Nek durung jelas dibolan baleni ra apa-apa videone. Contone ngene. Wingi awake dhewe adus lan mangan saengga isih urip nganti saiki kuwi jenenge takdir. Wis kedadean jelas. Lah saiki sampean nonton utawa ngrungokno video iki
kuwi uga takdir. Sedetik kepungkur kuwi wis kedadean. Banjur piye nasibe awake dhewe mengko utawa sesuk utawa kaya ngapa kondisine awake dhewe 10 tahun mengarep, isih urip apa wis mati, kuwi uga diarani takdir nanging durung kedadean. Merga durung kedadean mula aku nyebute nasib. Gusti Allah wis ngerti apa sing kedadean lan apa sing durung kedadean. Kuwi wis ditulis kait zaman azali. Kenapa kok ngerti? Ya soalé sing gawe urip. Dene awake dhewe durung ngerti. Merga awake dhewe makhluk. Lah nek wis dingerteni kenapa kok dikon usaha? Nah iki jawabane ngene. Merga qada lan qadar kuwi iku carane Gusti Allah kanggo awake dhewe ben ora banget pesimis lan sawalike ben ora over optimis. Iki carane Gusti Allah kanggo ngandani yen awake dhewe kuwi mung makhluk sing kudu tetep ndonga lan nyembah. Iya kana budu wa iya kana stain. Mung marang panjenengan kula nyembah lan nyuwun pitulungan. Senajan isih mlarat ning ya aja pesimis. Kudu sabar, ikhtiar, ndonga lan tawakal. Gusti Allah iso malik kondisi kuwi kanthi gampang yen awake dhewe isih gelem nyembah lan nyuwun pitulungan. Sawalike senajan sugih ning uga aja banget optimis. Mergo kersane Gusti Allah kuwi gampang. Diwalik saiki uga iso yen awake dhewe ra gelem nyembah lan nyuwun pitulungan. Senajan wis sinau ning aja langsung gumedhe yen mesti bakal sukses ujian. Mergo sing gawe hasil akhire kuwi tetep Gusti Allah. Dadi sak liyane sinau mempeng uga isih perlu ndonga lan semeleh. Tapi kan ana wong sing ora tau salat lan ora tau ndonga ning kok iso sugih. Kuwi kodarullah. Mergo hubungane nyembah lan njaluk pitulungan kuwi pucuke ora mung sugih tok, ning luwih amba maneh saka kuwi yaiku keselamatan, yaiku takdir sing apik. Takdir sing apik kuwi ukurane ora mung sugih tok. Cukup kuwi kadang iso luwih apik kanggo awake dhewe timbang dititipi sugih. Dadi takdir apik kuwi ora mung lahir ning uga batin. Ora mung donya ning uga akhirat. Kayata falsafah padha jayanya sing ning wiwitan mau ning filsafat Hanacaraka. Dadi ben iso jaya urip tentrem donya akhirat kudu maga bathanga. Mati sakjroning urip utawa ilahi rajiun. Mung Allah sing dadi siji-sijine tujuan. Dudu soal sugih utawa babagan donya liyane. Nek iki wis lurus, nembe saiki mbahas piye carane ngubah nasib ben uripe awake dhewe iso dadi luwih apik. Mergo awake dhewe urip ing alam donya. Yen sampeyan ana Quran, monggo dibuka Qurane ing surat Al-Zalzalah ayat 7 lan ayat 8. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sing sapa wonge nglakoni kebecikan senajan mung abote sakwineh zarah, mula dhek tetep oleh entuk balesane. Lan sapa wonge sing nglakoni tumindak jahat senajan mung abote kaya wineh jarah, mula dheke uga tetep oleh walesan. Apa wae sing sampeyan lakoni saiki senajan cuwilik nanging tetep bakal dirasakno akibate. Iso langsung ning donya lan iso mengko ning akhirat. Surat iki menehi pituduh soal ngunduh wohing pakerti. Nek ning kawruh Hindu iki jenenge karma. Nek sing ditandur apik, mula sing dipanen uga apik. Nek sing ditandur elek, mula sing dipanen uga elek. Dadi aja ngremehno dosa sing cilik utawa perilaku ala. Senajan kuwi sepele nanging dibulan baleni. Senajan cilik nanging tetep bakal diunduh mengkone. Ngono uga kebecikan. Senajan cilik ning nek dilakoni bolak-balik tetep iso diunduh mengkone. Padha ae. Mula monggo saiki meneng sedelok padha mikir saiki awake dhewe iki duwe masalah apa? Kaya piye nasibe awake dhewe saiki? Kanggo ndeleng nasibe awake dhewe saiki, coba dipirsani keputusan-keputusan sing wis tau digawe ing biyene. Lan kanggo ndeleng piye nasibe awake dhewe mengko, mestine kuwi uga gumantung saka keputusan-keputusan sing digawe saiki. Nasib kuwi kesusun saka keputusan-keputusan. Yen keputusane apik, mula kasile uga apik. Yen keputusane elek, mula kasile uga elek. Yen keputusan kuwi titik
Mula nasib kuwi garis. Garis nasib kuwi kasusun saka titik-titik keputusan sing digawe saiki lan sadurunge. Nyambung terus dadi takdire awake dhewe sakwise wis mati mengko. Keputusan sing apik dilairno saka karakter sing apik. Karakter sing apik dilairno saka perilaku sing apik. Perilaku sing apik dilairno saka kebiasaan apik sing dibulan-baleni saben dinane. Lan kebiasaan apik lahir saka keputusan sing apik. Keputusan apik saka karakter sing apik. Kuwi cakra manggilingan sing muter terus. Yen sampean ora iso ngubah, mula nglindingi roda uripe sampean ya uga bakal ora owah. Cara ngowaine yaiku saka keputusan. Yen sampean isih gampang ngamukan lan ora gelem gawe keputusan ben iso luwih sabar, mula iki uga bakal muter terus. Dadi kebiasaan, dadi perilaku, dadi karakter lan balik-balike dadi keputusan sing elek meneh. Yen sampean isih seneng turu lan ora gelem gawe keputusan ben iso luwih sregep, mula iki uga bakal muter terus dadi kebiasaan, dadi perilaku, dadi karakter lan balik-balike dadi keputusan sing elek maneh. Ngono terus. Dadi cara ngubah nasib yaiku diwiwiti saka ngubah keputusan. Kapan? Saiki, sakwise nonton video iki. Kanggo sampean sing serius lan pengen melu tes kepribadian kanggo mangerteni kaluwihan, kekurangan, lan apa wae sing perlu dilakoni kanggo ndadani keputusan ben nasibe sampean iso luwih apik, monggo klik wae link sing ana ning deskripsi. Insyaallah aku lan tim iso mbantu. Iku wae sing iso tak aturake. Iki uga piweling kanggo awakku dhewe. Muga-muga video iki manfaat kanggo sampean kabeh. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.